donek ne. Ojo disumet donek ne. Donek ne. Perkiraan met, perkiraan ya. Dragon karo cobri ke piye perkiraan? Kolaborasi ne. Atos apa empuk? Atos empuk. Mulai atos tok. Dikomeni ora iso rendah. Mulai rendah tok dikomeni ora iso atos. Nek kurang atos kon ngledak reflek. Lagi terima. Langsung kan kanggo gak. Aku banyol ngono kuwi seneng aku karo Mas Memet iki. Kan banyol kan beda. Ya apa? Dudu banter kan. Kudu muter jasa temang. Dhewe jajat. Dudu banter kan. Dudu muter. Dudu. Wah, wong lawas. Oh. Masih no. Saya tak sungkem karo anu kok. Ana kegelingan karo kenekan iki ora. Emosi bete. Eh, kuen dulu amunisi ngelawan mu ya nih gini. Ngeri suaranya. Belum, baru ya he. Mandi we, kamu mau ngomong sini lo? Iki mau micin, jadi rojok mandi mana? Oh, malah ngono kuwi. Mulai wis gurih ya. Ben rada sedep lo karemu. Mamet lagi ngaburi. Iki lho kita iki sing anu. Bagaimana operatornya Alfa R? Nah ini siapa operatornya? Operator baru Alfa R ini. Wingi kok aku main obat tuh ade ngewidul saya cocok operator Alfa R. Anu itu cocok kembaranku yuk. Aku anu nonton batu. Aku ngomong deh batu. Ngeblok tanpa suara tak omongi netizen tua kasih teko lah. Batu Mas Ulum kok iso ngonten batu Mas Met, wong ning wates. Iya iku bojone aku. Bojone lanang ya. Saweren lur. Saweren Memet kon gondol. Panas mas eh. Serupane abang arep putih ka apa? Mogami. Mogami. Ceng gamang bubuk. Abdul. Jangan nyebut merek ya. Nyebut apa anu, nyebut anu ya oh, panas banget huh? Timbul dos, ngapain kok terlalu panas.